kaya warga Kadipaten Tunggarana. Dasar Pranyadehi, ya aku warga Kadipaten Tunggarana balik saka kang dadi dosawaran lan saka ngendi kamu. Oh ladalah. Ya. Yen kowe guru ngerti karo aku, kakeset dadi bale gustiku saka negara Trajutrisna Raden Boma Narakasura. Ya aku tumenggung kumandhang garbane. Tumenggung kumandhang garbana wigati ngopo? Rungokno. Wong tlatah Tunggarana kabeh rungokno. Kowe melu marang Adipati Wahana, adipatining wong sak negara Tunggarana. Oleh-olehamu ki apa? Jadine kowe arep bonggel saka negara Trajutrisna. Kowe arep blangket negara Prigadani. Agapmu apa? Kadipaten Tunggarana iki jek klebu tapel wates negara Trajutrisna. Mula kowe baliyo melu wong Trajutrisna, aja melu haring negara Prigadani wujuding gustimu Adipati Wahana kae. Adipati ning Tunggarana wujuding Wahana kae wong sinting wong ora waras. Yang apa? Adipati Wahana kok arep mbok elok iki ya mek apa? Kowe melu haring negara Prigadani. Ratu Kota iki ratu biisure, ratu kang kemencur. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestumbara. Kowe ora seneng ora apa-apa nanging ora usah kanggo elek-elek mbok cangkemmu barat. Waduh.